Ki Kang To ning omah ki, bae. Kang tas tangi. Heeh. Ki nganu Kang, Hmm? enek sing nitip duit iki. Minaku 200 kon ngekekne sampean. Oh iya ya. Heeh. Ki duwite 200 iki. Ya ya. Ki nyo sampean tambani. Ya. 200 ki seksine Makmun karo Makti. Oh iya ya. Atur nuwun. Oh, wis tak kekne ya. Iya ya. Enek sing disampekne ora iki? Oh iya ya. Kangge sing ngekeki iki. Iya ya, enek. Ya, muga-muga rezekine akeh. Amin. Ya, muga-muga panjang umur, segera kewarasan sak keluarga. Amin. Muga-muga awet terus sak keluarga. Heeh, amin. Muga-muga ayam tentrem sak keluarga. Amin. Ya, muga-muga rezekine melimpah barokah. Amin. Ki wonge enggak gelem disebutne sapa yang kei ya. Ya. Heeh. Sementing iki wis tak video tak kekne sampean ya. Iya ya. Seksine ya enek iki. Aku ora ngelong blas iki 200 iki. Saman iki wis sampai wong ini Kang To. Iya. Oke. Oke.